Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu umuri ala dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd. Nuhun. Mugi karayun kasarasan mujudaken sih lugro saking Gusti kang mukawoso tansah keparang kajiwa kasariro dumateng kula panjenengan sami sedaya mliginipun dumateng sedaya pamriksa pandemen seni kabudayan Jawi. Samangke nuwun sewu awit saking wontenipun pagebluk COVID-19 ingkang dumados wontening laladan Nuswantara. Saengga para kadang-kadang seniman seniwati miwa sedaya paraga ingkang panggesanganipun saking seni sawetawis kepareng siget lair miwah kawontenan ingkang kados ngaten punika saestu sanget karaos tumanduk dumateng pribadi kula lan kadang-kadang seniman seniwati isaking menika kinarya isen-isen wekdal ingkang mituhu dawuhipun pangarsaning negari sawetawis kepareng caos satunggalipun video lumantar BRRR Music Channel iki dipun pandhegani dening Adimas Tanjung ingkang micil saking padukuhan kalian Kalurahan Lipar Kapanewon Lipar Kabupaten Gunung Kidul. Sawetawis senoso ing sak mangke ingkang badhe kula aturaken bebasan boten wonten aosipun mugi sak mangke kepareng migunani dumateng sedaya kadang-kadang pandemen sutresna budaya mliginipun kadang calon pranata cara ingkang gegayutan kalian panggih temanten yang sama ngik bareng ngaturaken laksitaning panggih temanten gagrak ngayogyakarta hatine ngrat ingkang yang sama ngik badhe kapurwakan pasrahipun pisang sanggan hayu kinaryo panebusing Sri temanten putri tumunten badhe kalajengaken juru ambil sekar kembar mayang kinaryo perwakanipun upacara panggih temu temanten purno samangke tumunten badhe murwakani upacara panggih temu temanten gagrak ngayogyakarta adiningrat lenggono ing kekirangan awit saking rupa ing seserpan winates ing kawruh andaping pawiyatan nglenggono ing kekirangan mewah kalepatan ingkang saking punika tansah mawantu-wantu nyuwun sih panyaruwe pamrayogi saking sedaya para-para dwijawara ing sampun wekik mewah pono nggenipun ngebat laksitaning endah eti luhing seni kabudayan Jawi. Tumunten esa wage nyuwun tambahing berkah pamuji mugi-mugi ingkang badhe katur lumantar video punika mbabar pikoleh mriki dumateng kadang-kadang calon pranata cara.
Sikro sikro lampun pramono konso yora song rakit nawang sasongko nawang sasongko goyang legeng Sri Narendra hambek marwu sing sahang katri kumulung mangrempa katri kumulung mangrempa ing wadya Kurdakura Kurdakura reka kiri-kiri rananggono gawe gelar ing sak manggi keparem juru ambil pisang sangkan sawe kuing gati sawe kuing karyo ngembat pakaryan pisang sanggan arso kacau saken dining risang pamengku gati sumogo lon-lonan risang juru ampil pisang sanggan us keparang lumaksono yang sak mangke keparang ngapyantoro dumateng ngarsanipun ibu Samira laju tindaknya yang sak mangke us keparang mancing wonten ngarsanipun ibu Samira risang pamengku ganti nulyo pisang sanggan kacau saket dinampi dining wibi Samira katiti kawis tinggal jangkep wicalanipun sigro dinampi dining wibi Samira Purno ngayai karyo Kiai nyai juru ambil pisang sanggan Nojo kepareng Bangsul mering sasono sekawit kocapo ing sak mangge juru ampil sekar kembar mayang kalpotaru keparang lon-lonan lumiat nyaketi sasono jumengipun sirat mojo temanten kakung laju tindaknya singgah singgah kolo singgah sumingkir sing asirah sing asuku sing awulu sing abangu
Saliring Sukerto rawe-rawe rantas malang-malang butung nir sambikolo ingkang arso cinandi dinding Sirat Mojo temanten kocapo Sirat Mojo temanten kakung sigro kegancangan jumangka saking sasono sekawit magut wontening sasono panggih lo ing inggung samio uningoi konso manten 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 konso piak konso dalan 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 manten betul manten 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 Sirat Mojo temanten kakung murwakani balangake punang sada lirindik ingkang dumadi saking roneng sedah ingkang matemurose lirindik sinom jambing nep kepareng tinang sulan lawe wetang eling-eling ingkang kasdi panggih Sirat Mojo temanten gagrang ayuk Yogyakarta risang binagus ngasto sekawan gatal lidik Sirat Mojo temanten putri keparang ngasto tigang gatal lidik risang binagus keparang langkung rumbien miwiti balangake ponang sedah lidik pasmodik kakung ingkeng murwakani kakung ingkeng mungkasi pinanggih jati ning katresnan Uspurno bebalang ponang sadak dinindik risang kesumayuwe dining kencono negi Nimas Hayu Dwi Susanti Heriani Atmojo putrinipun Potukino Wibi Samirah ing kepicil saking padukuan Lipar Kidul Kalurahan Lipar Kapanewon Lipar Kabupaten Ngayogyakarta Hadiningrat sumembah astanipun daya-daya miji samparanipun ingkang raka kinasih ingkang raka keparang hanapak wonten ing telawah Ranu Podo lumantar tirta wening wujute Kinarya Pratandha ngabetining garwa dumateng ingkang raka kinasih wondene banyu pralambangi urip lan panguripan sinartanan sekar triwarna pasemone muga bebrayanipun dadya kekembanganing bebrayan ing sapangge sigra kepareng jinawat astane Nimas Ayu Dwi Susanti Heriani dening Dimas Bagus Pujono Saputro Nantu Jumeneng Jajar
asmone yento priyo arso ngangkat drajating putri. Senadyan ingkang garwa tansah nglenggahi jejering wanita tomo wanita jati ing tansah manut mituhu reh parentah ingkang raka kinasih. Tanggap ing sasmita wibi juru sumbaga siga kepareng hangasta ponang hantiga. Ing sampun tinetepaken wonten ing palarepan sinar taman nyadung nugraning Gusti Maha Kuwasa nulya kepareng kabating wonten pantala pecah saknalika tan maujud wujuding hatiga. Pasmone mugo sirat mojo temanten tansah pinaringan putra ingkang soleh sudah kinaryo panulusing sujara. Sanghyo para tresna budaya Jawi mriki dateng kadang-kadang calon pranata cara calon panyondro temanten mekaten menggah panggih temanten gagrak ngayogyakarta hati ningrat. Ing samangge sak paripurnanipun hantiga pinanting dinding wibi juru sumbaga padatan ingkang lumampah wonten ing laladan kasultanan ngayogyakarta hati ningrat badhe kalajengaken paraga pambekso edan-edanan. Tumenten purna bekso edan-edanan badhe dipunadani kirab temanten. Sanggih bulunggah para rawuh esa mangke mekaten menggah episode sepisan ingkang sampun ngaturaken panggih temanten gagrak ngayogyakarta hadiningrat. Ing episode ingkang badhe dateng insyaallah mbok pilih mangke para tresna budaya ngersakaken saged kalajengaken jumangkah ing kiraping temanten tumenten badhe katindakaken upacara tompo goyo lajeng kalajengaken dahar klimah ngantos temuki sungkeman. Miwayang samangke mbok pilih sanggiyo para sutresna ingkang saestu niat mestuti ngilo-ilo ngurip-urip miwah memetri kabudayan Jawi. Mangke badhe katur menapa bentenipun panggih temanten gagrak ngayogyakarta hadiningrat miwah panggih temanten gagrak Surakarta hadiningrat. Lan kenging menapa wonten panggih temanten gagrak Surakarta hadiningrat miwah wonten panggih temanten gagrak Ngayogyakarta hadiningrat. Dajeng ing samangke wonten ing pasamuan pargian wonten ingkang ginaken tembung pinanganten wonten ingkang ginaken tembung penganten wonten ingkang ginaken tembung temanten. Insyaallah mangke wonten ing episode ingkang badhe dateng Bu Bidhe Santi sipun kersakaken mangke badhe katuraken. Sepisan kalih kanthi manah nglenggono ngrumaosi jubluk ing seserepan winates ing kawruh saha andhap pawiyatan kula. Ing sak menika BRRR musik channel dipun pandhikani dening Hadi Mas Tanjung miwah kula nyuwun sih pangapunten sewa tansah ngantu-antu panyaruwe pamrayoge ing wasana sugeng pinanggih wonten ing video ingkang badhe dateng mbok bilih dipun kersakaken. Usikum manapsi pitakwa Allah
iyaya fakut fazalil mutaqina imamah. Wabillahi taufik waridu wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.